Sudah tayang, monggo ramaikan. Wis gak apa-apa Pak, gawon rene sik ono iku titik-titik. Kono jek kementos il, aja macak pinter. Awas kok nek tanganku sampai loro. Menengo, Pak. Mikiro. Iki bulan Ramadan, setahun sepisan. Poso gak poso? Sampeyan loro Mbak Yun. Pusing kepala kulang. Semua ini goyang-goyang. Kamu aja tak kasih duit, kamu beli sendiri daripada aku salah nanti kamu ngomel-ngomel. Arjun, piye kabare? Semangat ya posone. Disemangati aku teh. Ayo kene iki udah diwocokin. Ada perasaanmu. Enggak. Kon gak iso meneng tak ceplekno lho ya HP-mu nang tembok. Yuni, di omah Yun. Klope numplek bar. Ayo jebun lan. Kon wani ambek Andi wan. Aku ngono apa jare sampean, Pak? Wani, tolong antem ana Andi nang kene. Oh nikulan lan. Wong adan magrib kurang setengah jam. Kok wis nyekel ST? Gak kuat akon lan poso magrib.